panjenengan kapreh nyaket Pak Polisi. Mbok pilih ngersakaken lelakon kae badhe dana swanten. Ngasto pistol mboten ta, Mas? Ngasto pistol mboten. Ya kirangan, ya ora mesti ya sok nggo gestul sok ora. Gestul. Apa? Ya, Mas kancane yo. Kok nek pamedi dor sampean sik ngono lho. Engkang pun di piyayi. Ora ta yo. Piyayine wene nang kene kok. Oh, nek kene. Rono. Lah sampean ndedeng rono lho. Lah mriki. Nggih. Eh. Menika Gang Dalu Dan. Panjenenganipun Bapak. Om sinten? Bapak sinten? Anu. Aman nggih? Salaman aman nggih? Ora. Sik, Mas. Kowe iki sing ngandani sapa? Clewo. Eh. Piye sing genah ta nek ngandani? Golek yo apa? Golek yo apa? Clewo. Kowe ndek hitungan dong beres iki. Diberesnya sih, Bu. Loh, biar Thomas nyanyi ini sih. Hitungan bab napa, Pak? Celewo ya, semua nunggu. Mas. Oh. Biar yes. Thomas, nanti kok nyusun bener loh. Ini. Mas. Nyuwun lagu gelo. Ati ke seksa, lewung. Status langsung. Pak polisi ngersake tigang lelagon. Tigang lelagon. Nanti bebingah satu sewu. 100 ribu. Gelo. Ati kesekso, lewung. Lewung. Di Pak Polisi kok ketoke lagi galau ngono to. Lah ngopo to, Mas? Lagune? Lagune sedih kabeh lho. Sedih kabeh. Gelo ati kesekso bar kuwi lewung. Lewung. Masa polisi lewung. Aku ki guyu kok. Pak, mawi dipun DP. Santai lho karo Pak Polisi lho. Ora usah. Napa? Oh nggih lho, ana Clewo. Ketoke sing anu titipke Mas Clewo. Terane wah kaya yakin aku. Iya, sing dhisik sing diaturke. Engkang pundi riyen, Om? Engkang pundi riyen? Oh, enjing. Manut-manut jenengane. Lho, langkung rumiyin. Gelo langkung rumiyin, mangga. Garape gayang spesial kagem Pak Polisi. Kaya dhisik cita-citaku dhisik. Padha Allah. Polisi, cita-citanya sampean biyen. Dhisik cita-citaku pengen dadi polisi. Jaman umur piro? Umur 5 tahun. 5 tahun. Wah, tenane, Mas. Tenan. Saiki terus rencana arep dadi umur piro? Ya ora ngerti lho. Kok rencana Mas, umur. Mas, nek tak udarasa ya, Mas. Engkang maringi wau sinten? Mbah Kakung lho. Mbah Kakung, niku satu lagu lho. Mbah Slamet. Mbah Slamet. Iki caping gunung tok lho. Ayo siji ning Pak Polisi 103 opera peke kok ya Mas ya ora apa-apa ya dicaosi lo katimbang kok nek awake ya kudune peke wong to Mas katimbang kok awake dhewe ning dalan ditilang bosok aku tertib to padake aku ora tau tertib ora tau belem kok aku mangga Mas mangga gelok e mawon. Pak Arianto Tomang Sugeng Dalu Mas Tarno Tania Jaya Tanjung Priok sukses kemawon. Terima kasih.
Lancet ye. Koyang ini lelakas suing apa kok tidak ketemu biar apa sentikan Sri Dewi Gadi Medan, Ade Sabino, Sekendalogi. Sebanuwun Mbak Tika, dawuh saking Pak Polisi gelo sampun katon.